Aku iki kok kaya udu dalang to rumangsaku. Rumangsaku lho Pak De. Percaya apa ora? Iki yo kapinujon wae tanggapan ning kene iki bengi iki dadi dalang sesuk seminggu kas dodol wedhus. Oh batin kok dalang kok ubek wae lelinggo ya ana sing jenggang ana sing ngono. Niki saking saking sumanggem sikile iki aja jenggang barang. saking bombong biramaning manah kula kerawan jenengan kali Pak Darik niku lho. Oh ngono. Raos wah Excited ngono ta. Umpama kula ra isin kula ajeng medun nembang kali jenengan ajengan. Ya ora apa-apa to nek Ora apa-apa. umpamane Aning kok duet. ditani oleh Pak Dik. Ora, aku ora tau nyeneni. Wong aku iki karo anakku wedi kok. Nyeneni wong liya. Jenengan mboten nate nyeneni kali anake dhewe wedi. Wedi. Berarti jenengan kali putra siswa dijenjan nggih termasuk wedi. Ngene lho. Nyeneni wediku apa? Sok ndak dheweke ya dadi garang kerep nyeneni wong liya. Nggih. Mula aku wedi nyeneni ngandani iya. Ning yen nyeneni ora tau. Ngandani karo nyeneni beda. Beda, yen nyeneni nganggo emosi. Oh masih nesu silak kon nyanyi Mas. Mbok bilih enten kan. Pamundutan lagu menapa? Aku kaget aku. Munggah panggung bar methet to le. Bar methet. Methet napa to? Lho kuwi bar ning kamar kecil iki methet. Sing dipethet apane? Ya mbah takok dhewe. Dipethet. Wonten pamundutan lagu. Nggih niki sementara dereng. Oh, dereng. Kala wau saking sederek-sederek kadang panunggung kreda nyuwun panjenengan podang kuning sak bawanipun. Niki sing adang sebo termasuk sing nganu ngudheke wedang. Nggih, utamane ibu-ibu sing ning samping Oh, iki. Cek. Nah, iki sing diteni ya awakmu. Awakku berarti ndase ora ya? Ada. Awakmu sak ndase. Ibu-ibu nyuwun apa podang kuning, Bu? Kersa? Kersa manuk? Kersa. Kae mbok tari yo wong pudang kuning ora mudeng sing ndi kok. Lah mudenge piye? Takono ngersake napa, Bu? Lagu Oke, napa? ngersake lagu napa, Bu? Caping Gunung. Oh, Je. Caping Gunung. Ngerti ora usul aku. Lah ngapa? Ora urung sing rekoso aku. Lah malah ibu-ibu yang nyuwun lho. Ya ora apa-apa gawe natya sing sesama. Oh, nggih. Menika Kang pundi rumiyin? Podang kuning napa caping gunung? Derek panjenengan nggih caping gunung rumiyin keranten menika suara terbanyak gitu. Caping gunung sing Kang Jengling Pak De Gareng. Ya ora apa-apa kangge senenge ibu-ibu. Nggih. Monggo. Nggih. Saben bengi piye kok malah kaya mentak etek. Lah terus kon ngapa? Lah ya tekan jumbul ngono to. Kok dadak aku etek ngono. Oh jengling to? Lah jengling. Okle. Oh apa? Okle. Iya. Napa kok dadak nganggo buntut? Iki sing diarani ngepaske rasa ya iki. Oh, ning aku kok urung puas ya. Kok kaya ora Ya krasa. delok bodimu ki yen pisan ya ora puas. Kok kayane ora krasa ngono lho. Wong iki urung entek kok. Oh iya, berarti lagi pisan ki urung krasa babar belas ya. Yen mamat siang hamong karo sama Mangsamu aku stroke kok. Turise ngepaske rasa. Kowe bali nurut aku apa ora? Saidian. Kene joget kok kendangane. Tutungno Tin. Tin, tutungno. apa ta? Lah iki dikendangi ngono. Jenenge pengendangku ya manut sing joget to ya. Nek jenengan joget ngene-ngene ya kono ya kudu. Bengi iki ora manut pengendang utawa dagelan manut panitia. Ora manut panitia bar iki kok. Rasane nesu